apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Purbo. Sugeng dalu Mas Jo. Ini suara rupa.
Bayu Musik Luar Imam biasa, Bani. Bayu Musik sukses juga Alhamdulillah. teman-teman Dian Rias Munggu Mas Jo. Sembah nuwun. Nggih. Sugeng dalu macange Limbo. Sugeng dalu Mas Jo. Alhamdulillah barokallah. Nggih. Dalu menika pikantuk rezeki saking beliau keluarga besar saking Dian Rias Munggu. Alhamdulillah lain daripada yang lain Mas. Betul. Jan kaya-kaya kula niki entuk kejutan. Pripun? Dagelan terutusan Tegalan lagi. Terabas ngendi Ah panjenengan? niki waduh wis jan wong uyuh tok isine. Niki kekompakan masyarakat niki Mas. Luar biasa. Cih, kula ini menjadi catatan yang mutlak. Nggih. Malam hari ini penonton pundi Mas? Munggu. Munggu yang menjadi suri tuladan penonton-penonton se-Ponorogo Mas. Nggih, tertib. Kondusivitas dijaga, kekompakan dijaga, Nggih. kerukunan dijaga. Leres. Inilah penonton yang bisa membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Munggu. Elok Mas. Median Cobi tenan, jajal persani piyayi ngenengke kaya ngeten iki. Nggih. Sing delok nggih akeh, Nggih. berarti sing ndongake nggih akeh. Akeh. Ngeten lho, dagelan lagi munggah wis dilunasi lho. Model iki ketoke ngene iki piyayi kene iki lomo-lomo. Nggih. Sampeyan ngerti? Apa? Pripun? Iki ketoke amplope kandel, jerone tipis. Atur sembah nuwun, salam Nggih. taklim hormat bekti kula kunjuk. Nggih. Dumateng panjenenganipun ingkang Amegu Gati. Amengku Mas. Gati. Alhamdulillah. Menika ibu menapa Kang Rama? Mas Dian. Oh, Mas Sing Dian. tasakuran Mas Dian nih, Mas Dian Rias Masya Munggu. Allah, sembah nuwun Mas Dian, sembah Nggih. nuwun. Ngimpi menapa klitik klutuk dipun cangking wonten ing Munggu Mas Purbo. Aku niku pun wit wulan wingi nika wis pokoke iki kudu duwejo Mas. Nggih Alhamdulillah. siap kula Siap, ngaten. siap. Kalau Mas Dian itu memang teman medsos dengan saya. Nggih. Nggih. Mula beliaunya anggenipun ngasta wonten ing dunia tata rias. Nggih, leres. Ini yang sudah menjadi pengakuan untuk masyarakat Ponorogo. Ponorogo. Mas Dian Rias yang lebih utama berkualitas. Saestu. Mboten namung Ponorogo Mas. Nggih. Niku wiwit saking Madiun, Magetan, Pacitan Jan Merajai niku. Alhamdulillah kiai ini sebuah Gus. Nggih. Pajahe kaya Nasar penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut King Sulawesi nika. Ing Sulawesi. Weh, Jan. Oke, redam ini niki nuwun sewu kiai ini lah kaya Kiai Putri Lembah Manah. Nggih. Nek nyawang Mas Dian niki Iya. kelingan cilikane niki. Mas Soni, Mas Jukluduk. Niki mbiyen cilikane nu wajah-wajah nggih kados Mas Dian niku. Lah kok saged salah kedaden ngeten? Alah ora keramut kaken mangan tom jati. Ono dadi niki rupane ya ora karu. Iso maling nguler. Mboten. Kono ndak ngomong apa nyambut gawe iki tenan. Mas Purbo ki spektakuler lho. Kadung mau sih tak pikir Banyulan iki bersih desa. Tiba iki Loh, syukuran. makanya tidak itu porsinya dalang. Nggih. Aku mumet hebat iku biasanya lek suro kan bersih desa. Nggih. Kadung nggih materi iki bersih desa. Lah kok tibake syukuran iki mau. Loh. Ayo Makanya- gandeng nek suro ngeten iki kan mantenane sementara istirahat. Lah kene, Pak. Nanjake nglempake dulur-dulur Nggih, nggih. nuduhke rasa syukur Mas Nah, Tutuk. Nggih, nggih, nggih. Makanya kita sebagai pelaku seni bagaimana bisa mengolah bahasa orientasi secara internal gendhe gawe Iya. Nggih. Wis to diapa-apane awake dhewe kadang-kadang ngeten anu Mas Purbo. Pripun? Saya itu kalau main ning gone Rias Manten, Nggih. Nggih. kelingan rabiku mbiyen aku. Lah piye Mas? Kowe iki mbiyen rabi yang gawe prias barang to. Ini ku ora to. Tamune berseragam. Lah iki. Jajan pelekne aku lho. Ora kok sampean ngerti prias manten kok apa ngerti tengerane ngono lho. Rias Manten ki titianane dan ngarepe mesti enek apa jenenge neon box. Nggih, nggih. Nggih. Iki gambare manten. Nggih. Ah. Kuwi mesti ning kene iki Prias Manten. Nggih. Dadi Mas Dian ki ning dinding nggon ki dikenal mergo Prias Manten mergo ngarepe daleme kuwi enek neon box gambare manten. Oh, Ada logonya, titikane Dan niku. kene Mas. Dadi nek logone prias manten kuwi gambare wong loro lanang Mau wedok. wedok lek ra ngono wong ijen dandani manten kuwi Prias Manten. Prias Menten. Nek salon. Salon kuwi biasane neon box kuwi gambare wong wedok ayu to wong lanang ganteng. Nek tukang cukur. Tukang cukur ki rasa dadok ki mesti gambare gunting karo jongkas. Nggih. Nek Mas Purbo lak dalan. Dalan. Dalang kuwi biasane ngarep omah kuwi digawe neon box gede kuwi gunungan, Mas. Weh. Dadi ro kene iki dalem Mas Purbo kuwi ngasta apa dadi dalang. Dalang. Nek tukang sunat lho piye? Lek manten lho, Mas.
Lek manten ki biasanya ngono kae, manten. Dua. Ah. Perempuan dan laki. Laki-laki. Ngerti nek perias manten. Prias manten. Nggih. Rumah makan. Rumah Biasanya makan. neon box iki sendok karo garpu, Mas. Garpu. Nggih, ngoten Ane niku. golek tukang sunat. Lek dalang. Ngerti gunungan, ngerti. Dalang iki gunungan. Gunungan. Lah ya kuwi lho. Lah kene arep nyunatke anak golek tukang sunat. Lah kuwi aku dong lah kuwi. Pelangkate apa jajal? Kuwi Gambare apa? neon boke gambare gunting karo manuk cilik. Kowe iki lah sembrono. Manuk kademen gitu. Kula dalu menika lak tasakuran. Mas. Tasakuran, Pak. Nggih. Insyaallah. Pak Purbo tasakuran. Mas Dian. Mas Dian lenggah Enggak. ingkang mujakaken syukur Nggih, dalu leres. menika mboten pamer mboten sombong. Nggih. Nanging mujudke syukur wong ki yen wis diwenehi amanah sembarang sarwa turah Nggih. iki wajibe awake dhewe iso gelem sedekah. Leres. Insyaallah benjing suwan ila yaumul qiyamah kanthi ati ingkang bungah. Nggih. Lho Pak. Melo bengi Najan. iki ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin Kabeh mau Allahumma. kecakup. Ngono lho. Nggih. Dadi Mas Dian ngeten iki. Ini Mas Dian dah rumah tangga apa belum, Pak? Dereng. Urung. Oh, masih bujang. Isih bujang. Isih bujang wis suksese kaya ngene. Ndah yen wis mengku garwa. Padha karo aku mbiyen. Rupamu kaya entung jati ngono dadak. Aku mbiyen ki sik bujang, Mas. Nggih. Lara lopo, Mas? Weh. Paribasane mangane bingung, rokok ya golek. Heeh. Lah terus Begitu wis rabi, sukses. aku akhirnya iso sembarang. Loh, sembarang barang iso. Iso. Tuku apa-apa? Iso aku. Loh. Wong aku sing ngragati bojoku kok. Wong Berarti edan. jagane bojomu kowe iki mangsamu. Mula sing jenenge syukuran kuwi kudu digoleki. Nggih niku Pak, Leres. syukuran. Manane? Syukuran rambut menika. Lho, Syukuran rambut. Kuwi syukuran ya. Syukuran nadaripun Mas Dian. Dian. Ini ngene iki golek barokah Gusti. Leres. Nyapa kok digoleki nggon sura? sura ki surasaning rasa, surasaning raga. Lho Mas, rungono. Ya, ya, Tuwek iki. Jajal sampean sing ning ngarep niteske jajal. Ayo omong kok, jajal. Sura ki surasaning rasa, surasaning raga. Heeh. Kudu Mulane ikhlas. kudu ikhlas. Mulane Mas Dian ki sing iso darani wong sing ikhlas. Ah. Ikhlas ki kaya ragane menungso. Sikil ki nyangga awak sakmene gedine. Iki paribasane ngantek besok ade mati ki ya ora sambat. Sebab iki nyanggo awak. Ikhlas Mas, ikhlas Ah. ya. Iki nek sing darani non sewu lho. Niki non sewu Mas Purbo nggih. Pripun? Mas Purbo, Nggih. non sewu nggih. Pripun? Tembunge wong Jawa ya? Wong Jawa. Nggih, nggih, nggih. Mas Purbo, Nggih, pripun? non sewu. Ngono ki nek nyedekne Piye, donono lho Mas. Dalam kok putih ngene ya. Lho lho. Iki perawatan ngawur ae. Ngawur ae. Ngombe pil pemutih barang. Lah kowe ngombe pil Bojoku ngombe pil pemutih melase putih mek matane tok. Malah kaya kesurupan. Ikhlas ki menungso kang urip ning alam donya kudu nyonto raga. sing Beh. jenengan sampeke pripun? Raga ki ikhlas lho Mas. Iso nyawang ora iso njupuk, Nggih. iso njupuk ora iso mangan, Nggih. iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg, iso wareg ora iso ngetokne. Kuwi abot lho kuwi Menang ta? abot. Udah menang ta? Iki mesti mumet wae ngomonganku. Aku nek ngomong ki karo Mas Purbo ya santai biasa kok. Nggih. Tapi lek kowe kena omonganku iki kowe ora nutut kowe. Weh. Kowe bener mantune dalang. Ning kowe non sewu lho kowe. Pedhot musaku Mas. Mbok ora sombong, wong sombong iki keblegong lho. Ya diganti wae bolongan. Dadi yen mbok omong ki ikhlas kaya raga. Ikhlase menungso iki kudu nyonto raga. Raga. Mas Dian. Mas Dian. Iso nyawang ora iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso ngetokne. Kuwi piye? Jlentre, Mas. Digoleki saka Jlentre iki yen ning ngarepe awake dhewe ki nek panganan, iso nyawang ora iso njupuk. Kuwi mripat. mata. Ngemet Mata. barang sing nyata. Iso nyawang ning ora iso njupuk. Oh iya bener, Pak. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Nggih. Lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Mboten saged. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ki ikhlas kabeh lho iki. Kok saka kono ta penemune iki? Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Sing wareg sapa? Sing marek wetenge. Wetenge. Weteng ki iso wareg ning ora iso ngetokne. Sing ketokne sapa? Silit. Brutu. Mbak. Madaran wingking Nggih. wadigang, Nggih wadigang. mboten Mas? Nggih, leres-leres. Ikhlase ragane menungso kaya ngono kuwi lho. Amin, amin. Umpama nun sewu lho, wadidang.
wadidang ki basa krama Inggil ki wadidang. Nggih, brutu. Brutu ki ra ikhlas manggon ning kene. Kuwi umpama dhek protes manggon ning Bathuk nundahne kaya ngopo? Bayo ra dilani to kuwi. Ya ora? Lah iya, Ning ikhlase raga iki kaya ngene iki. Dadi dicontoh karo Mas Dian, keikhlasannya beliau insyaallah bakal nyenengne warga Mas sakmene mbane ngowahi rezeki seniman lan seniman bengi iki insyaallah bakal oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mas Dian iki lho Mas. Luar biasa lho. Digegem yo ming wujude dhuwit. Nggih. Ning yen disedekahke iso dadine donga. Donga Mas. Saestu kok. Ngono iki lho. Kok yo cecok to. Kamu kok nggon cucuk-cucukane beda lho kali Dian kula. Iki lak cucuk-cucukane kene. Kok iso penemu sing apik iki? Aku lek wis kadung liwat kebonan apa jenenge wit jati ngene iki aku. Iya. Mulane nyapa kok Mas Dian iki dihiasi kupu-kupu. Weh. Dikarenakan apa, Mas? Non sewu Mas. Nggih. Niki yen tak delok, niki kula ngecek kodam. Weh. Mbok rasa aneh-aneh kowe iki. Mbok biasa bae piyayi kene iki sederhana lho. Iki sing lagi rame kan cek kodam. Cek kodam. Yen kula tingali Mas Dian menika kodame. Iya. Menika entung. Ora celekan lho. Entunge wujude cilik ya mek ning jero. Entung ki wujude cilik yen kala-kala dibuka ki sok kala nggilani. Ning lek wis dadi kupu-kupu indah untuk dilihat, indahnya luar biasa. Oh, dadi mulane iki lho kupu-kupu Mas. Dadi mulane iki kodame Dian ki entung. Mula sakwise dadi kupu-kupu Indah dilihat dan indah dinikmati. kondene kaya riasane iso. Iya, iso indah yen ning dindinggon iso dandani wong sing elek dadi ganteng, sing elek dadi ayu. Lho, kok iso kaya ngono to, Pak? Tenan jane istimewa Mas untuk malam ini. Ngono ra gelem nyalonke moden Pak kowe nyalone juru kunci maite demo ndek ngenane. Ora percaya kuwi berarti. Nggih. Niki lho Mas. Nggih. Awak dhewe iki ngomong tuwek lho iki. Berarti iki nyapa kok mesti wae sliwir-sliwir ngene iki? Nah, iki. Diberi hiasan. Iki aja mbok delok sliwir-sliwir. Iki ya nek artine Mas. Apa, Mas? Iki bahane saka apa? Saka payet. Saka benang. Benang. Be iki saka tembung benakno. Benakno sing elek dadi apik, sing ala dadi ayu. Iki saka tembung benakno. Wah, iso golek. Tenan kok ya temu tekan kono lho. Sakwise anu lho kowe wahyune goren mbok tampa ki dadi apik kaya ngono. Wahyune nggon matamu. Ya. Benang nang. Enang ki saka tembung menang. Samu barang yen iso benak nih insyaallah akan menemukan kemenangan. Contohnya bengi iki menang Mas Dian iso syukuran. Leres. Jan luar biasa kok. Iki kabeh ki nemu sasmita Mas. Oh, dadi ki nemu Iya. Ya. Loh, kowe kenyek. Nek plafon ireng itu tegese piye Mas? Ireng. Mas, aku tak meneng wae coba. Ayo piye kuwi genahno. Iki saka tembung insyaallah Pak. Wah. Kula mung iso ndongakne muga-muga insyaallah Mas Dian ki dadi prias manten sing kondang kaloka yang menjadi prias manten barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Amin. Alhamdulillah. Rengki renggo ki ngrangkul dadi Mas Dian iki iso ngrangkul iso mewujudkan pengangguran mengangkat pengangguran. Oh, memberi wadah pekerjaan. Wadah pengangguran, di wadah pekerjaan untuk semuanya. Ngene iki lho jan luar biasa tenan. Kok terus panggungnya diwenehi karpete coklat. Coklat ki saka tembung salate aja sampai telat. Lah ampun lambemu kaya iso kaya ngene iki. Wong lek wis mulya iso ngono. Coklat iso tembunge. Kok ya temu lambemu. tak idoninan lho kok. Sing terakhir kok moncrot ta. Cangkeme tanganmu pusing ya ngaule. Ah ning kono bareng dheke ngono kok iso. Coklat ki saka tembung sulate aja sampai telat. Lek wis mulya aja sampai laliman Mbah Marang Gusti kang dumadi miturut kapitayane dhewe-dhewe. Punya lidah yang basah buat baca Al-Fatihah sekali melangkah insyaallah oleh barokah. Wah, rambut putih bakale malih untu ompong bakal mlebu ngerong pipi sing ciut besok mlebu bolongan sing ciut lho ki lho Pak ki lho kok ya tekan kono lho mata ngemot barang sing nyata nah apa iki lho ya apa jangkrik aku tak kok ngono lho oh dadi ngono ngerti iya lho soklate ngono kuwi Mas piye kuwi mau lah iki kupingku kopokne jane iki salate ora bakal telat ya coklat kok gelar gamelan gamelan jangkrik lah ora iso iki kudu batekke gamelan ki gawe amale liyan nyenengne wong akeh Mas nggih ana rasa kok nganti ngasta sinden cacahe blo jiro 12 11 11
Lah sing gedhi rambut hitung loro iki. Ngono. 11 ki saka tembung sengkakno. Wektumu ki sengkakno kanggo ibadah. Ya Allah, Wa ki saka tembung wedi, wedya marang dosa. Loh, ya Allah. Las ki saka tembung delok-delok las ki nek loro. Apa? Ras karbit karo las astrik. Ngelas ndasmu kuwi. Las ki saka tembung telas. Aja sampe mbok telasne rezeki bengi iki. Alhamdulillah apik lho Mas, temu apik. Lah, iki aku iki pitutur tenan lho, Jo. Dalange Mas Purba. Pur kuwi apa? Pur ki pekan pitik. Lambene Wong biayi sakmene kok iso. pakane pitik. Pur ki purna. Wis leren, wis tentrem, wis jenjem atine, ora bakal nindakake maksiat sing biyen-biyen tau dilakoni. Menep. Menep, Mas. Biyen maksiat terus saiki tobat. Kuwi sing darani tobrut. Apa kuwi? Tobat brutal. Oh iya. Wong edan. Dan ya apik. Iki malah ngono ya. Lho. Dadi ngerti. Iya lho. Lah kok ngasto keris? Kris. Kok lek nggo tulup dikira Joko Tarub. Ya Jo, kesel. Keris kuwi lak eluk. Ngono lho. Kesel aku. Ora iso tak uber kowe. Masalahe Mas Lutut panjil mau, Pak. Nggih. Krumien kali Mas Dian kok sok koleng-kolengan to. Nggih, Pak. Sok bahasane telepon-teleponan. Nggih. Kula niki iso nyambung alhamdulillah. Yen mirsani Mas Dian ngagem kacamata kuwi kepiye? Itu kalau dia besok akan menemukan jodoh. Maaf, ini saya bisa menganalisa dan bisa menerawang. Wong lek nggih kacamata kuwi biasane kuwi kurang setia terhadap pasangannya. Lho. Wah. Kuwi kudu setia. Ketoke enggak setia. Wong lek nggih kacamata kuwi kurang setia terhadap pasangannya. Buktinya apa? Biasane wong nggih kacamata kuwi tangi turu sing digoleki duduk bojone tapi kacamatane. Lah nek ora ono ora ketik, ora ketara to kok iso. Ndi bojoku? Kowe iki maido. Ah ya kuwi peralatan kok ya. Agemane ijo. Nggih. Ijo itu. Ijo to, Mas? Nggih ijo. Cantene to. Hah? Emerald. Sini. Ayo, coba. Ijo emerald. Oh, sik to, ijo kuwi lho, ijo emerald. Ijo iki ikhlas. Terus Joki jodoh. Wong lek keikhlasannya itu sudah terbukti insya Allah bakal ketemu jodoh. alhamdulillah niki lho penake ngene. Ayo cek lho. Golek duit ngene iki Mas tak temu-temu. Ora kok perkara golek dhuwit contohe. Kersanipun mendekat erat Nggih, leres. biar kelihatan saudara yang Nggih. sangat-sangat akrab. Iya. Saya nyuwun Mas Dian kesanipun tidak sini nggih. Naik panggung. Oke, siap. Spotnya gamelan apa musik, Mas? Gamelan. Boleh gamelan aja. Gamelan aja, Mas. Kene Mas. Cepatan nelongso jamane rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomong atiku ditangret gawe ulah aja baten ya setan la apa-apa bangga arti gara-gara ragalam rasa budidaya pakan sampe baca enggak urip kaya pikiran berasa pancen nyata. Iki yang tak delok Mas Dian itu mempunyai karakter yang lembut. Kok bisa? Ketok Iya, wong iya. lanang. Iki biasane mau ke Mas Dian nggih munggah langsung tek. Lah ya penak. Penak. Nek Mas Dian piye iki? Coba. Kalau Mas Dian Jarian lho, Iki jarian lho. Cari itu kok ngesor kok. Ini jiwanya lembut Mas. Nggih. ora lembut mergo ngagem wiron jlok. Nggih, lah jari itu kok seru Mas. Samu. Wis diguyu. Wis diguyu dhisik lho. Aku seneng. Iya. Kula niku nun pangapunten Pak. Jangan dikatakan pria yang tidak mempunyai energik. Mas Dian ini biarpun beliaunya itu karakternya itu lembut tapi Leres. energik. Leres. Energik Nggih. dandani perias ki ora gampang lho. Leres. Sedina iki dandani ping 8 dadi Mas. Lho. Rai songo ki 2 jam mari. Loh kok iso? Iya, rai. Lah ngono ra mbok contoh mbiyen. Oh, tak contoh bojoku tak kon contoh to. Lah kok pas rias manten loro tok cepet. Lah kok masang hidupe kualik. Iya. Bareng foto keluarga malah kayak matane nggih korden. Bangsane. Ketutupan. Mas Dian, Nggih Mas. ini momentum yang sangat luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Ini penjenengan alhamdulillah nyuwun pangapunten sing diarani rezeki sing barokah mengalir nggih ngeten niki. Leres.
Mas Dian nyambut gawe ngasta perias timbali lor kidul etan kulon artane dipun lumpukke njur dingge syukuran. Ki wis mujudke barokah. Syukuran sik nanggap panjenengan. Nggih. Duite dikekke Mas Dalang. Leres. Barokah meneh saka leh nyambut gawe. Nggih. Mas Dalang diparingke melih tenggene wiyaga. Yoga ya nampa barokah meneh. Nggih. Yoga duite kekke bojone ngomah, bojone ya nampa barokah meneh. Wah, jan. Lah terus ngene iki, kluthuk nampa duit ya entuk barokah. Nggih. Gitu Mas. Lah nek duitmu kuwi ben saya barokah bengi iki gajian didumke bocah cilik-cilik sing nawak. Sing nonton. Kuwi barokahe saya akeh meneh. Aku lu becik ra barokah cocok. Kok luwih becik ra barokah. Mas Dian. Wis pokoke bengi iki syukuran mudah-mudahan syukuran dalu menika mudah-mudahan jenengan mudah-mudahan lebih sukses. Amin. Dan ketemu judulnya dan mudah-mudahan jenengan tetap paringi sehat panjang Amin. Allahumma amin. Tes amin. iki hiburan. Hiburan pilih iki suarane luar biasa kok iso. Tenan. Nyanyi. Ya mangsamu. Saman anu maaf ya maaf. Anu kelahiran tahun berapa? 98. 98. Nggih. Waduh. Kuwi bareng-barengnya aku demo ning Jakarta mbiyen. Wah iya. Terus sing mbok demo ki apa? Bakul cireng-cireng lah. Mangsane tembangipun apa Mas Dian? Yeah. Yang mungkin jenengan lebih bisa semangat malam hari ini. Anu iming-iming. Ngawur wae coba kok. Apa lagunya? Yang sekiranya enggak duit enggak apa-apa, Pak. Enggak apa-apa. Minta ditemani ya boleh, monggo. Biar nanti momentum ini Wong sing gagah ngono lho. kowe iki semaitu ora tak jotos ingat. Kowe iki tak tanggap malah garap aku. Syukur. Loh, ora aku iki mek ngene lho. Mas Dian, ini kan saya itu bangga ngono lho. Yang timbal iki bangga. Jadi harus menunjukkan kebanggaannya beliau. Mas Dian ki nek ngendikan suarane cilik engko nek glegeken lagi gede. Oh, itu Ngono. apa lagunya apa? Bangsane. Monggo. Lagunya apa? Lagunya ambiar atau Apa? Kelinci ucul dia Boleh, Mas. boleh. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Nah, anu nyun pangapunten Mas Dian ki anu dulur-dulur urung iso garap kelinci ucul iki diganti marmut no piye marmut. Iya, marmut. Marmut tuh kayak rupamu kuwi gak iso. Wong Mas Dian ki wis Aman, terpikirkan tembangnya apa itu sudah. Pangapunten nggih Mas Dian, pangapunten. Nggih. Kowe ora ngisi-ngisini lho. Aku iki wong kene. Iya. Mbok nggawa jenengku sithik no nyapa. Iya, aku guyon-guyon saja. Elekmu ki ya elekku. Pangapunten Mas Dian nggih. Pancen Mas kula ngoten niku. Kowe ora ngawur to. Guyon. Mas Dian ki sapa? Ya karepe guyon. Saiful Bet. Sing ndek ora ya pangapunten nggih Mas. Nggih. Tak jak salaman ki tak ngenekne gelange mbok menawa gogrok. Iya. Ora gogrok belas. Kowe ketek ya maling kok ora anu. Tak ngenekke menawa gogrok. Ngono ki lurutan rodokan, rada lurutan ngene. Tahu tak lurus lah kok ketuan to. Seje sing dilurut kuwi, Mas. Kala sinten Mas Dian? Nggih. Monggo Mbak. Siapa Mbak Anu DJ? anu Jangan milih. Tiga ya. Oh, Mbak DJ, Mbak Vela. Oke, siap. Pokoknya pun kula dongane sedaya sehat sedaya Pak Amin, Di. amin. Sama Mami Lucy berdiri ya. Sama Mami Lucy juga. Oke. Oh Mama Lucy. Mama. Oh, Oke. Ayo sama. Mengke lek jejer wong ayu-ayu niki ketok eleke Lucy niku. Mbak Mike. Ayo. Kene Dok, didampingi Mas Dian, Dok. Nah, ini dan Mas. Boleh. Ini Mbak Lucy gede dhewe kene malah koyo Nggih jodoh aku loh Mbak Lucy. babysitter. Nggih. Nek jenengan pami kalih Mas Kluthuk no kinten pripun? Mas Mas Dian, kula lek didandan. Apa nih? Didandan iso ganteng berapa? Sajane ya wangel. Di makeover. Rada suwi kok, Mas. Oh alah. Piye? Anu aku tak Ya akan-akan sedina double kok ya gua arep kuwi suwi lho Anu piye. ngene timbang aku kok anu kesuwen to aku tak mulih ndasku tak tinggal kene piye. Kuwi ya apik kuwi. Nggih. Ngagem bawa no mboten, Gus? Mboten. Mboten, siap. Ya toh. Alhamdulillah. Kelinci ucul. Siap. Yo. Iya. Enak. Yo. Rada maju, Dok. Ya. Oke.
terus aku yang Jakarta. Jebul ora ketemu aku linciku, ojo beda aku terus bali yang Semarang klinciku ono jebulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang luar biasa Mas Jo. So erek tenan. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mas Dian kanca-kanca. Jan. Sehat selalu Mas Dian. Di samping pandai memake over wajah ternyata suaranya ya ahli vokal Mas. Ahli vokal. Mungguru nek sing adan mboten niki mboten maku. Iya. Kok malah adan. Ahli vokal. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun. Sami-sami Pak. Terima kasih, mudah-mudahan panjang yuswa, amin barakallah. Amin. Berkembang usahane. Amin. Tur aja nganti lali sedekahe. Amin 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 amin. Pokoke insyaallah kula lan jenengan tetep dadi sedulur. Amin. Bengi niki ora usah mikir napa-napa. Tenan lho ya. Iya. Wis dititipne iki kok. Ora usah mikir. Nggih. Pun mriku kula nggih matur nuwun. Pareng nggih. Nggih, suwun Mas Dian. Jan. Lho, mboten kalih kluthuk mboten. Sentimen. Modele kalau aku pegel modele. Lah marahi kowe iki ya ngono kok ora nglenggahke piyayine kok iki. Kare sakmono iso dienggo dhewe dilingkahne nyapa. Ya maksude iki ben ketok kepiye ngresemke penggalihe ngono. Nggih. Sehat selalu Mas Dian nggih nggih. Mas Purbo. Nggih, pripun? Kersanipun sedaya kecakup. Leres. Pakliran panjenengan kok lakon lagon lucon kedah sedaya pun napa. Nggih. Nggih sekedhik wonten pelawak pelengkap lajeng
damel konsumsi masyarakat kok benten-benten. Leres. Mula sinden kok dicakke ben Ditanjake. Nah, nun sewu menika wonten serat ingkang Nawala. wonten ing panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Dalang ugi Mak Limbuk sak rombongan nyuwun gending anak soleh kalian pepeling. Wah. Kowe ngerti anak soleh ora? Anakku dhewe ra tau roh anake soleh. Saking kula penggemar wayang kulit Pak Ban gluduk kuli sarabutan matur Mbah Nuwun nggih. Mbah Nuwun Pak Ban, Mbah Nuwun nggih. Menika wonten taliasipun 700. Penyanasta. Oh mriku mawon. Mboten sampun. Mengke mawon jan WA kula. Padha ae kok ya. Iki digaweke rada sekitik apa ki jenenge nuansane nuansa rumah tangga. Bang. Karo Mbak Lucy ya apik. Nggih. Karena ini yang nanggap tuh perias. Nggih. Ha iki prahmene tak golekke cerita keseharian seorang perias. Weh. Ngoten. Wes to tetep dadi kreatif tenan iki. Duduk. Parawan Mas. Bapak Iki sesuk tiba respati manismu. Tiba awakmu ditemokke karo garwamu. nggih kula pengin dadi manten. Bapak ki ya ming sak derma goleke perias. Nggih. Ya muga-muga iso kesengsem atimu. Sing apik lho Bapak sing modern kaya Ya. saiki kan kaya Mas Nggih. Dian ngono kan lho Pak. Iki lak ya bapak ki piye-piye lak tetep punggawa desa. Ya kok tetep tak golekke. Ning jane iki bapak ki ya semayanan Nah, karo lho. perias. Sebabnya sampean ki dadi anak ki kudu ngerti apa sing dadi karepe wong tuamu. Kok setek kowe kok nyelo-nyelo ki lho. Ki apa? Nyelo-nyelo ki dadi apa kuwi lho? Palike. Dudu. Kowe dadi tukang rias kono lho. Oh alah ya apa. Dadi tukang rias kok paklik. Mosok paklik modele kok codot ngono lho. Cocok ngerik iki cengelmu. Iso. Nduk Lucy. Nggih dalam bojoku ki bagus Pak. Dadi lek Iya, iya. madosne prias ki sing apik Iya, kaya iya. Mas Dian ngono lho Iya, Pak. wis to. Ben ketok ganteng ayu aku. Seserahmu wis mbok cepake. Sampun. Masmu kawin wis. Sampun. Lho ping pira? Pek kathah. Oh lah iya kuwi. Dadi iki engko yen nganti bapak ora ana, Nggih. kok kedisian prias engko rene. Oh, ngoten. Temonono. Oh iya Pak. Asale bapak ki ya semayanan. Oh ngono. Nggih monggo. Aja nganti mbleset lho, Nduk. Nggih. Kok nek ora teko-teko ki Kok suwi mentok ya ini kok ora ndang teko-teko. oh jane ki senenge jam. Selak bojoku teko kok Pak, mantene sing ireng teko piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kaya wong arep ngirim ning sawah to, Pak? Kulon Sopo? kulon iki prias manten lho. Ora lah tak kitene tukang ngetok sendok. Nika to tamune jenengan. Sik ta. Sampeyan ki lak ya wis tak WA to. Lah nggih. Anakku ki temu manten ki kudune esuk mau. Kok nganti teko kawanan ki piye? Loh, WA-ne jenengan lah ya jam 1:30 lho. Loh, 1:30 kepiye? Iki ki tak kon ijab sik jam 8 isuk. Kudune lak ya jam 5 atau jam 6 rene. Ki prias model piye ngono ki? Tanggung jawab ning ndi? Duh, Wis wani nampa gawean ki kudu konsisten ngono lho. Tanggung jawab, disiplin. Duwe wis mbok jaluk sik kamu kok. Ki lho, Nduk, piye jajak? Piye sampean kuwi? Bojoku teko kat jam 8 mau. 7:30 kudu ijab kabul. Aku wis ngenteni aku ning Pakku digugah nganti kat jam 4 esuk sampean kok ora moro-moro. Tanggung jawabnya sampean gimana profesional kerja. kula kinten niku anu riase niku jam 1:30 lho, Mbak. Jam sapa wong genah manten esuk kok ya lagi tukaran apa sampean? Arep apa sampean? Anu pun ngeten mawon, sing ngeten sinten kula dandanane sakniki ngoten. Kok sing enek sapa mbok dandani rumangsamu? Aku elek-elek kami tua lho. Anu
Pangapunten. Kowe aja mirang-mirangke undangan 7 yuta tak sebar pisan. Wah, iku jane wong apa iblis 7 yuta undangan. Nek nganti anakku nganti urung gak mantenan sing isin sapa? Lagi kula Kono njaluk dhuwit sik. Bojoku sampai minggat lho, Pak. Minggat. Bojoku ora kesawen aku. Anak nanti keloro. Besane wis padha mulih lho, Pak kae, Pak. Mirang-mirangke aku. kula yen pangapunten, Pak. Ora iso. Rias, Pak. Anakku kudune iso rapi nganti kurang. Ngene iki apa? Sing mbok gowo perias model apa? Kudune perias kelas menengah ke atas sih ora gowo ngene iki. Sing mbok gowo apa iki? Niki nggo ngadahi jajan, Gong. Apa? Ngriase ulo kok arep njaluk jajan. Sedaya Mbak apa? kula menika Aja kula. Mas, Duwe balene. Duwe balene. duwe pun telas, Pak. Kontek iki piye? Sedaya Ayo, atas dulu. Atas. Gara-gara sampean aku ra sido rapi. Sepurane. Aku wireng sak desa. Manteni mulih. Ngapunten, Pak. Terus aku bakal rapi karo sapa? Sedaya Kowe kok ngisi-ngisi aku bapakku kepiye? keri. Aku ngene iki terus payu rapi bakal rapi karo sapa? Ayo. Weh, mbok kene ra. Mbok balik ra. Duwe tes pirang-pirang to, Sedaya dhewe kok, Pak Jotos nang kowe. Lah, Mbok. Aku tadi kami tuane Bapak ya. Oh, dadi iki priase aku Wah, anake. Aku tadi Bapak ya. Dadi bapak. Bapak Ya, jenengan priase. Aku priase. Ah. Oh iya iya iya. Oke. Nah, Walah Gusti Allah. Tamu sakmene mbane kok bapak ora mulih-mulih. Lanuan Nggih, monggo-monggo jenengan sinten, Pak? Oh, Mas. bulusi. Nggih leres. Lho, stop. Aku kula bingung lho Mas niki estu. Bapak kula mboten wonten tamu pun kados mekaten kathah kula dereng dirias niki kula bingung. kasih ya. Kamangka kula isu-isu mrupet karo kula bendang kecadak kabeh. Niki wau Pak Naem nyuwun jam 09.00 ijab kula ken rias jenengan nek bapak niku kan mau dalu niku mendem mboten wangsul-wangsul. Kula niku bingung rumaos wirang sanget. Kok duwe bapak kelakuane kados mekaten kula niku badhe curhat kalih sinten. Bulusi. Kok ganti Kembar mayang kula cepake. Nggih. Sedaya berapen temu manten tak cepake. Cucuk lampah nggih pun tak goleki. Nggih, tapi bapak mboten enten sing bayari jenengan mboten enten. Lho, lah terope kadung dipasangi. Bapak mboten mayu anu duwe tekane wedokane. Bapak mendem mboten ate wangsul kula. Ngeten. Kula iki prias pun disiplin tur ya dipercaya kali masyarakat. Nggih, kula blas mboten nyekel duwe testu. Menungso ki sing digugu omonge kebo sapi sing digugu keluar. Nggih. Ngeten iki jenenge 378 iki. Nggih. Penipuan ngeten Nggih, iki. sedaya ya terang kula dibeto bapak mboten wangsul kalih dinten kalih wedokane. Berarti digawa Nggih. Pak Jokro tuh. Nggih, bapak kula. Pak kami tua. Kok ganti ceritane? Sampean punggawa desa lho. Lah ya. Kok ora iso dadi contoh keluarga sing apik? Contoh keluarga wae ora apik, dano contoh desamu dhewe. Lah iya, ngono maksudnya. Iki sembarang terop kadung tak pasang. Lah ya. Krias kabeh tak hubungi. Cucuk lampah ya wis 3 jalukmu, Lah ya wis karepku ya ngono kuwi. Kami tua ki sing tenanan, aja ngono kuwi. Kami to. Wong ki menungso sing digugu omongane ora mencra-mencran kuwi. Lah iya. Duit ki oke sing metu. Bojomu ngasih ra ngerti apa-apa. Tunggal apa? Bojomu mbok tinggal lunga, duwe bontake. Jare men sembarang. Kami tua apa ngono kuwi? Kowe arep apa-apa jajal. Kami to ora kajen begini aku. Piye to ki? Aku tadi wong wedoke. Loh. Oh ya, ora trimo. Ya ampun, ya ampun. Sampeyan priasin, Terus aku dadi prias. Apa wedok anak wedok. Anak wedok. Kami to ora kajen begini. Kami tua nasib. Sampeyan dadi anake to? Sing wedok. Oh iya wis. Sampe dadi apa? Aku tak priase. Oh, prias aku sapa? Mboke. Oh, mboke. Lah ya. Nek Iki mantane. Aku mantene, kuwi mboke. kono dan. Dan li priperi kok tenanan men lho.
Niku mantene. Oh niki mantene aku mboke. Sing genah. Kowe iki mantene apa sapa kok kaya oh iya. Ma. Kepiye to, Nduk? Jarene arep enek prias teko to. Wes ora sida. Nuwun. Mboke wis janjian. Monggo pinarek, Mas. Kok ora ditenan niku to, Mas? Niki panjenengan wau. Pakai jam niki sak Kok nggo kotak bal iki jane prias po pelari ular to, Mas? Kuwi ke kotak nengon dandani sampean sing ayu. selak niki tamune sak do teko. Kok ya. Tamune sak do teko. Sabar ya, Nduk. Sabar. Anu Sabar. soalnya kula kesusu, Mbak. Nggih. Jenengan barengan pinten gen ngoten to? Wis sabar menengo sing penting kowe ayu didandani, Nduk. Tamune sak teko, mungkin kula ora penak. Iki prias kok. Menengo aja omong gae ben ayu kowe. Jare ndak pengen rabi. Iya mah ya pengen. Anu niki soalnya temu manten mepet. Oh, ngaten double to? Double 5. Oh, alah, nggih. Nalpon. Kula pasrah jenengan lho nggih, pokoke anak kula kersane ayu. Seti kiwi. Nggih. Nduk, ayune banget kowe, masalah, Nduk, masalah. Jan. Mesti bojomu seneng nyaman sampean. Omongi rupane kaya kucingku niku. Pokoke kula Oh, lah bocah kok ayune kaya ngene. ayu ya, Mbak ya. Kok kaya kucing nganggur aja. Tadi cepet. Nggih, nika sampun. Oh, ngaten sampun nggih, matur semanduan lho. Pedake sampun to? Pedake sampun. Dereng. Lho niku alise kurang ngoten lho. Dikandeli. Nggih, bengese sampun niku. Bengese sampun. Anakku kok malah dadi kaya marmut. Riyen, anu, ira-irane dereng riyen. Nah, nggih Mas. Niki amargi selak anu Mas kula selak kepengin kepanggih Anu, bojoku. kula soalnya mepet niki. Mboten ujug-ujug kok pirian tadi? Anu kula sak ngenteni prias liyane ngenteni. Napa? Double Oh ya. double. Oh. Walah double gangsal lan jenengan. Anu, Mas Dian, mboten enten paku lelen, Mas. Iki soalnya nek mboten dincepe kali sunduk mentul ora tedas. Nah, iki lagi lho. Gas dulu. Pun nggih. Matur nuwun. Kula tak tegene periasi tok. Nggih. Pun matur nuwun benjing nggih. Perkara bayar keri mawon. Anu sik jarike lali, sik ngatur jarike lali. Kuwi jane kok perias kok kesusu-susu. Ampun. Dadane kok ora. Anu tak double gangsal lan jenengan. Walah Mas. Nggih kula ya sebabe setelah rabi Mas. Dipun kencengi mawon lho nggih, Di. Nek mlorot. Yo alah Mas. Pripun? Oh alah Mas. Selak susu Pak. Nggih Mas. Ya kuda lumping. Mas. Double gangsal lan jenengan. Dua lah. Laris ini berarti termasuk perias laris. Rias laris lho wong iki kancane Mas Dian lho sedina ngrias ping 8 ping 7 biasa kali. Sing ngaten kula sing Kok Nduk sampe le. Lah kok ora Nggih, kula tinggal lihat. Lah iki taline ndi kok lak ceblok. Mboten niki ala model sakniki. Oh alah. Niki riasan limited edition ngeten niki. Jarik modifikasi. Lah terus mantene lanang kaya ngopo? kocone anu, Mbah. Koco. Kowe kok kaya Aku pengen marmut lo. raimu to le. Ora lho iki manjane kok kleru lek aku. Oh tibae prias dancuk apa?
Apa nek manten nek raine kaya kucing anggur. Nek ra kono ra kapok kowe. Bahasane iki. Sarwa ewuh. Pas tembange apik ki engko. Nggih. Napa niki napa niki? Si apik no. Lho, anak lanang karo mboke no kok iso. Oh alah ya. Ngono jajal. Mboke. Iya. Cepet jarike le. Cepet. Ya. Gere kepenak. Wong prias manten disandrat kon maneh ngantur. Kok ngene iki masamu narikmu kena merendok mas sengkring mas. Bisa seneng. Ayo Maja. Ya, Aja mbok rubah lho. Kak, Aja mbok hapus. ngene iki anakku yo ndelok aja. Ya ora apa-apa lho, ngono kuwi perjuangane seorang ayah pengen Totalitas. totalitas Bener, kerja. Le. Kerise dinggesik. Keris. Geraji dasmu. Prias manten kok nyengklit geraji yo. Lah kok nek Kejane manten kok kuli. kowe iki yo propertimu yo telat lele. Nanti Mas yo. Yo, mboke. 6 cabe 6 e. Temboke Bener. Bes. Nah, jas. Selecut kucingku. Jan modele kayak walang klopon. Seluruh aku. Lowor aja iki. Iki karet gelu. Nganti bingket. Aku njaluk Njaluk apa le? dikatoki. kawin ke. Kamu mbok katok iki. Karo Ayo sing apik le. karo sapa le? Sing penting ana nyawane. Iya. Kanca-kanca. Wedhus ya nyawa. Ayo musik kalian sareng. Sanggar Putronoyo. Putronoyo. Kene. Aku iso gila to nyawa. Tapi kok malah koyo aneh kesurut. Iya. Jajal, Mas, kamera jajal close up tok pas lainnya jajal. Lho, lagi kesurut arep ngaculi tambel. Pas. Lho, kepiye? Monitor. Malah kayak garing pok. Simbo. Anak apa le? Wah, Ayo. tengku luwet. Ayo sikra. Ono ketan. Aku tukono. Simbo. Aku gede. Ono brawan. Robotan ono. Dole ger. Katane abang dicampuri. Kalau papan rutan. Ale nawi. Ratine gampang. Paling benteng.
gawe golek duit kanggo nikah iya duwe dengan temen mengapa kaget simbok luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan cukup takono oleh donenge lombok aku nyambut tegang golek duit kanggo nikah iya kuliki ngene mbok muli moga bae iso kesembayan Nggih, sekedhik-sekedhik damel menapa ngisi wonten ing panggilan panjenengan nggih Gus. Leres nggih Mas Jo. Dadi wayang luar diwehi drama napa mawon. Napa mawon jalan kok nggih. Nggih. Tasih dereng kecakep Gus. Oh, dereng semonten kathahe kok kok nggih. Sithik kan wonten rata. Nah, nyawang brengose Mas Jo kluthuk. Pun kula kan mengilangi kok ngoten. Ha iki ning warung wae ra bayar ki kok nek gelem ngono kuwi terus. Jan. Kaya peserta akrobat lho. Diaturi kok. Oke. Ngampes tugas Gus. Nggih, monggo ngersake sing pundi? Siap yang dereng dipun dawuhi. Ah niki Mbak Ratih wonten, Mbak Hani wonten, Mbak Marfuah wonten, Mbak Mia wonten. Hani ra masalah, Hani ya kene. Hani. Ayo, Mbak Hani. Ya. Itu Mas, terus. Kanca-kanca. Gus. Nggih. Kene ben padha cilike. Kene to. Ayo to. Mbak Ratih. Ayo berdiri. Wah, apik tenan lho iki jan. Rong bengi anu, komposisinya seperti ini juga. Nggih. Wah, ngeten iki garapane kanca-kanca. Nggih, jas wis jan sindene dianu Mas. Diperhatikan Mas, seragam oke. Nggih. Niki didukung saking Mbak Mami Seli, Mbak Yu Seli. Oh, gitu. Kebaya, nggih. Oh, Mami Seli Collection. Nggih, leres. Yu Seli. Ya. Besoknya anu, Gus. Lek kebaya ki Mbak Mami Seli, tapi lek daharan ki Mbak Mami Selain. Yo,
Ono tragene masak ning angkringan barang iso. Nduk, iki piyai kene ora ngersake renono wis pokoke bebas nasional kanggo sampean. Nggih. Siap. Ono. Pripun adalan? Mau lah gamelan. Nggih. Diselingi meneh sing modern, Nduk. Bayu musik. Nah, sing milenial. Ah. Gendang nggih. Cara sakniki. Nggih. Yo. Apa, Nduk? Napa dirate? Napa manut? Lamunan mawon Oke. nggih. Dereng to mau sonten Mas Durung, Bayu. durung. Nggih. Wau sonten nggih dereng Yo kok. limunan kuwi panjenengan apik kok. Lamunan kok limunan. Padak di jeruk ngono Aduh, wae. lah iki apik to kaya limun to iki calon. Ono. Ya, coba Mas Bayu, Mas Bayu. Coba. Kotmu sak pira Mas Bayu? Kotmu sak pira Mas? Coba. Menika gitipun pirsani saking Mas Jok Litik. Dawuh. Saking Purwantara. Salam kagem panjenengan Jok Litik Jok Lutuk. Siap, makasih. Nyuwun sesideman kala wau sampun. Nggih. Wonten malih menika nderek wungon sedalu natas nyuwun gubuk asmara Pak Riyanto. Nika saking Mudi menika. Pak Riyanto anu to niku. Sambit to. Nggih mbok bilih. Oh, siap. Nika lumantar live streaming. Nggih. Dedok. Ya. Ya. Yen aku kangen. Sanes tuh. Lamunan kok yen aku kangen. Dosa. Pindo samudra pasang kang tanpa panganan tresno mring sliramu Langsung ini. sayang miwan pensemunan rintangan yakti seliramu kang dadi Saya Mas Bayu, Mas Murgo. Nggih. Lo tak menehi bekal caca niki. Nggih. Vokal oke, perform yang kurang. Nggih. Menjiwai dalam antagonis dan melankolisnya itu bagaimana? Nggih. Kali wis kepenak ning peragaane kurang. Nggih. Iki ya ngono nek nyanyi aja merem. Nggih. Kowe kok ditinggal tukang nabuh karo kowe. Ayo Caca. Ngono. Baleni Caca, ayo karo peragaan. Rapalnya diulang. Biar semua terpegang. Ayo, Nggih. coba. Kene ani rada rene. Roti mriki Bocah nggih. modele kayak stunting niki. Malah entuk Iya, maam ing desa e. Derek Mas Purbo terus lemu-lemu kowe. Sik. Harus jalan sih. Pindo samudra pasang kang tanpa panganan tresnoku mring sliramu Sikat Hani. sayang miwan pensemunan yakti seliramu kang dadi Luar biasa. Yuk. Nah. Kaca-kaca bel musik. Spesial kita kasih lemparan bataku. Hei. Kok lemparan batako. Lemparan oplos. Nggih. Ya. Tepuk tangan yang meriah. Nah, Sumripet angin ratri tansah ngenteni setya raja telangi ati
Said iki ya. Nggih niki uyuh dalang niki kok nggih. Nggih alhamdulillah. Dan jos pepunden kula lenggah ngeten melu bingah kula. Ngeten Mas. Nggih. Krana mbucung cahaning wedang nggih Mas. Nggih. Krana kala wau kali-kali menika kedah kali meneh nggih. Nggih, menika wonten Mbak Mia, Mbak Marpuah. Oke, siap-siap. Ada Mbak Mia dan Mbak Marpuah. Engko Mbak Mami pas tancep kayon. Wih. Pakai Mbak Mami. Pas tancep kayon. Ayak pamungkas. Ayak pamungkas kok pas. Ngono. Ya kene kanca-kanca sepote cobi. Ayo Mas. Pelak. Jenengan wis ngono. Niki Mbak Marpuah ngamu di Mbak Marpuah. Niki Mbak Marpuah. Oh Mbak Marpuah. Nah, Marpuah lah iki mar goreng. Mari Mas. Gitu Mas. Wah, kayak goreng. Mas Joglo iki dadak lali wong adate bendina di WA ngono kok. Wis enek sampean wis tak lebokne WA aku kan. Lah, Akhirnya nggak tahu nenek kamu mah. Kowe mbok tukane boneka bareng. Lali kok iso. Lali kowe ya tak wantem itu lan. Dudu iki tak kon. Tak tukane boneka kae. kae sitoke kae. Oh, dagelan lho pacaran kok tukane boneka. Ya Allah. Boneka Hello Kitty. Ha niki diketunke bude-bude ingkang Nggih. Niko. Paneladi tukang masak. Nggih. Jan kowe nglumpuk kabeh. Jan salaman ampune re mason tok. Oh, Dok, kayu. Tinggal kata senang. Ninggalkan tresnan. Wah nggih kalau wonten sing request ninggalkan tresnan. Wah niki anu wah jan dongdeng tenan lho. Suwantene Wis Jos. jamane riyen bapak, jamane Mbah Yat. Nggih. Terus wah niki jan awet. Niki Nggih. niki awet tenan. Ning jam terbangnya kalah ini. Nggih kali Bu Marti. Bu Marti, wah. Sinden segala cuaca kok. Nggih. Nek niki kula niki raudan Mas. Pripun? Lah nek Marti kaya diwoni gluduk tadi. Raudan. Iya. Nggih, moga ninggalkan tresnan nggih. Nggih. Siap. Gamelan lho iki. Iya.
mati lho niki wau, Pak. Jan, yuk perkarane full speed. Jan, kira moni nganti ke sumber kencana lho. Ada kurang Aja. Ya. Aja lali ora iso dadi demite sik rokokane kene. Kon dadi piye? Ayo perkarane kok damentung niku wau. Oke, cara niki ora enek mesti dadi. Wong sing lebone kuwi kok mangsa. Alhamdulillah. Nggih, Mas. Mas. Kalau wonten pamundhut mangke kagem pantas kemawon. Saged pun aturaken. Nggih, krana pepiling menika pepenget kangge kula lan panjenengan. Leres, Mas Jo. Nggih, mula sing diarani umat awake dhewe kudu bermasyarakat. Leres. Sing diarani wong sugih aja nganti malih. Nggih. Sing diarani wong penak aja seneng dangak. Nah. Sing diarani wong sugih bondo aja sok seneng pamer dodo. Nggih, sombong niku sanes sandangane menungso. Dicontoh kaya Mas Dian sing seneng bebrayan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kisah nek beliaunya ki digawe meneh awake dhewe ya sowan meneh. Insyaallah nggih nggih. Wong niku saben taun nok saben sura memang agendane ngeten iki ya. Jas. Nggih, taun wingi Mbak Lucy rak nggih mriki to. Niki nggih. Nggih. Lah, sura wingi. iki sok anu sapa kuwi Gus Dian. Nggih. Kisah nek taun ngarep suranan meneh nanggap wayang kulit jenengan. Nggih. Kula antut wis ganti taun regane beda to. Ndang panjeri saiki ben rego saiki. Ora malih. Iki lho biasane mula malih. Ayo mendak taun ya berkembang ayo. Kudune kula dadi jenengan ben taun to timbali. Nggih. Ngono ki iso nek genep 5 Gratis. Gratis. Gratisne mbok. Jenengan aja nganti nampa. Heeh. Sing penting kanca-kanca. Gone, ngono lho Mas. Kaya aku sok takon bayar siji. Alah siji kok bayar aku kok kedum. Yo, tasih ada siapa ki jenenge Mbak Dewi, Mbak Mami. Ya. Ya. Mbak Dewi, Mbak Mami keri wae. Pokoke Mbak Mami bagane Protaruno. Nggih, Mbak Mika. Barang wis ngatur kok kabeh ora apa-apa. Cintaku sakonyong-konyong kadang karo kowe cahayu sing tak lambar bukan jana super raseton anti lalat yen ora patok sedina ning sirah liya cintaku sakonyong-konyong kadang pamari dasar durung kadang wani panjang model pensi seliter makan buka setater tata kiri terus saja muter-muter kamu agak kesana dikit oke
siapkan posisi. Anu tambah juta bisa langsung bae. Oh sapa to? Mbak Mami, Mbak Mami. Mbak Mami to? Domongi Mbak Mami nggih engko sajen kok iso. Loh, Ngengkel ae. Mbak Mami ki engko lagune sing spektakuler. Mbak Mami iki ora Selendang biru, jogete kok langsung karo menek wit jati. Pasamu klarap nopo kok iso. Padake apa? Oke. Lestari. Oh, lestari apik-apik. Oh, boleh. Anu, lestari ki bukane kaya anu ya. Nenone anu tenganting bang pokok. Nah, Oke, kaya ngono kuwi ya. Coba. Oh, pakai musik ya, Dek? Iya, Oke, Pro. siap. Mas Bayu. Ya, Mas. Sang Dewi katon lam-lambi
Lah, jan cah telu cilik-cilik kabeh sik nom-nom kabeh. Jenengku kaya minyak wangi mobil beda. Nggih. Alhamdulillah. Mas. Nggih, Mas Jo. Sedaya lak sampun kecakup. Nggih. Dadi kangge tutuping panjenengan leh ngasta limbukan. Nggih. Menika kagenepi sapa ya iki? Ayo mami. Anu Yulusi. Mbak Lucy. Mbak Lucy apa Mbak Mami? Mbak Lucy karo Mbak Mami duet senior iki. Dadi ngeten iki lagune ya utuh, kita lucone nggih kecakup. Nggih kecakup. Lakone ya tetep kecakup. Jalan nggih. Ayo. Mas Purboy. Wah, piye ta kowe? Sindene oke lah. Loh, iki sok rencana kene tambahin nih. Saking oke nek sing rasa manggon ning kene. Sinten? Kene kono kene. Itu ibunya. Nggih. Siap. Ya Mbak Lucy sama senior. Kene. Bu Paten, Bu Paten mengke duet kali. Truduk ngono Mas. Iya Mas. Siapa? Bu Marti kok Bu Paten. Loh, kamu jenenge kok pakai biasanya kira senior Nggih. iki nembangkan alusan. Iya. Iki nggone Mas Purboy itu adalah wadah untuk berekspresi. Iya. Jadi jenengan harus menyanyikan sebuah lagu milenial. Weh, napa Mas? Ada nek lagu. ngawur Mbak Mami iki mbok kon nembang apa yo? Lho kuwi qasidah mumpuni kok. Jalan kok. Jalan iki. Ayo. Lagu Indung kepala indung hujan diutik di sini mendung siapa pakai baru turan kuwi domong yo mangsane. Kok kodame apa Mas Gluduk? Niki kodame anu niki cacing abang. Ya mek klugat ngoten kemawon ngoten. Niki pas Mas Joglo Tak wae lagu sing milenial. Nggih. Senior harus menyanyikan sebuah lagu yang milenial. milenial. Weh. Selendang biru tapi selendang biru era sekarang. Oke. Era dangdut. Era sekarang. Anu yo Mami, jenenge tengah kene. Jenenge tengah. Nah, ngono. Aduh kok ning tengah iki. Piye to? Anu kok Nanti Mas. jero kotak. Sia-sia kok ya. Wes kuwi agitmu idola. Rada Ya, maju. selendang biru. Gawe bawa jajal ketok suara. Era. Bagus. Selendang biru sing ana ning pundakku ilang rapat tambane balik ning tanganku. Dedri. Jajal. Nale. selendang biru Asik. sing ana ning pundakku luntur tanpa werna bekas ning klambiku Selendang biru sudah ral. Wayahe Mbak Mami, selendang biru ral, selendang biru. selendang biru Kuwingko. Malah Kuwingko hanya apa kok selendang. tak ono janjimu aku jual tas. Aja mbak seneni. Sinden senior ki nek tuwek ngene iki. Gampang lalen. Selendang biru sing saiki kok tetep ono janjimu. Kuwi untung-untungan lho gelem sanggulan. Maune gak. Yuk, selendang biru. Dados Rio. Walang kekek. Bersama Bayu Musik Production ada Mas Pur Basmo, Asik. Mas Duaja, Kalem Mbak Tuti. Purbo Asmara pakai ten Solo mriko. Ra geti kleru to, melu kono nyebute kene. Aku kok Sika.
Pripun? Bedane lek junior karo senior. Senior. Joget terus musik Lho, iki. obahe rung mandek iki lho. Iya. Sangke sing anu kaya ngene iki lho. Kanthi dayane kaya ngene lho. Iya. Bedane junior karo senior ngeten iki tadi. Begitu ketera musik sekok-sekok. Nggih. Mau kula ning mburi niki sing joget junior-junior no aman-aman ae. Nggih. Bareng senior-senior begitu joget no suarane makprut makbus ngono. Iya. Lendang biru Padake klepe kendho. Nggih, Mas Jo. Mas Purba. Nggih. Ingkang baku kula panjenengan namung saderma pelaku seni. Leres. Mboten nuwal kesalahan lan kekilapan Nggih. pun paring lelipur. Nggih. Kunjuk atur dumateng panjenenganipun ingkang namung ganti Mas Dian. Mas Dian. Sedaya keluarga lumebar sedaya warga masyarakat wonten ing Munggu. sedayanipun mugi-mugi melekan dalu niki anggenipun suronan. Nggih. Insyaallah ridho lan hidayah Amin. tansah dipun turunaken wonten keluarga ageng Mas Dian. Amin. Panjangkahipun mugi-mugi tansah kinabulan. Amin. Cinaketna kabagyan kamulyan Amin, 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 amin. Nggih. Kula mawi wonten klajengatur nyuwun pangapunten. Inggih, Mas Jo, sami-sami. Kanca pegawai tim Inggih. Presiden adik-adik sinden mugi-mugi ing wedal ingkang mirunggan ing bincang Nggih. saged makem pasaren. Oh, jenengan dijak kumpul angele ramo wektune. Ketangke tanggal 6 Agustus Enek to? orangnya. Aku ngedek-ngedek ya iso. September kita enten sing nyuwun jenengan mengke. Nggih. Sumpun Mas. Matur nuwun, matur nuwun Mas Jo. Sagulane lakon kudu tutup cerita lan lakon. Leres. Nggih, matur nuwun. Luar biasa Mas Jo. Nduk, apa Mak? Lakone dawa seneng-seneng dibacutke nggon gara-gara. Iya Mak, ayo tak dherekake ya Mak. Nderekke Kang Sinuwun manjing sanggar pamelengan ngobong dupa ya Nduk.